Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ceritanya teman-teman ini saya undang tadi karena aku ditelepon sama Mas Doyo, katanya Pak Dik, aku harus kirim panggang buceng. Nah terus aku tanya, loh kanggo apa ya? Kanggo mana pokoknya Pak Dik? No. Ternyata ini tadi setelah datang dia bilang iki kanggo memperingati 50.000 subscribermu Pak Dik. Ngono, ini dari seorang. Tapi sing gak gelem disebut namanya. SKC Magetan. SKC Magetan, pokoknya terima kasih untuk SKC Magetan. Jadi aku juga mengundang oleh Sakun. Sebenarnya aku ingin memperingati atau mensyukuri di 50.000 subscriber itu minggu depan malam Jumat. Nah, berhubung ini tadi ada yang ngasih, terus untuk syukuran 50.000 subscriber ya untuk teman-teman tak panggil untuk Sakun pripun lek ngeten iki lek monggo lek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah Muhammad ibn Abdillah, la hawla wala quwata illa billah. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim, la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabillahi syadid. Al-ayat amma ba'd. Dumateng konco-konco termasuk sahabat SKC atau YouTuber semuanya ingkang hadir ing dalu punika. Monggo saderengipun membahas nopo samukawis ingkang kabahas mangke langkung rumiyin, monggo sareng-sareng ngunjukaken raos puja dalam puji syukur wonten ngarsa Allah Subhanahu wa taala kanthi maos hamdalah sarengna alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Dene punapa kula panjenengan saged ngrawuhi punapa ingkang dados kajatipun boten kasupen selawat dan salam mugi katepaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ing pangaja muga-muga kula panjenengan sedaya tetep dados umatipun Kanjeng Nabi ing akhiripun benjang wonten yaumul qiyamah angsal syafaatipun amin. Termasuk ing dalu punika malam hari ini netepi 50 subscriber 50.000 subscribernya ketua SKC niku enten sing ngeteri panggang. Teka apa ya termasuk ngene iki termasuk ngeten iki sedekah, termasuk nggih kanggo syukuran, kanggo slametan biarpun ingkang ngirim mboten gelem disebutaken namane inggih punika sing jelas niki yo sedekahe pemirsa sahabat SKC mungkin yang dari mana banyak sekali soalnya SKC seluruh Indonesia ibaratnya pun ngerti kabeh. Pramila niki sing syukuran niki pertama kali nggih menika SKC cabang Magetan kasarane nggih. Dan niki diterima wonten mriki ning gone daleme ketua SKC. Termasuk ngeten niki nggih syukuran ya slametan sebabe napa kabeh menungso niku pengen slamet. Karena slamet niku wau inggih menika termasuk sedekah ngeten niki. Lah sedekah niku nek sering niku as-sadaqatu lidafil balak, sedekah niku iso nulak bilahi. Termasuk ngeten niki matur suwun SKC dikirimi napa-napa. Lah mengke paling enggak SKC sanjangi Jumat yang akan datang nggih syukuran malih syukuran kiambak. Apa dereng cukup nek dalu niki disyukuri nggih kabeh niku dereng cukup, kabeh niku urung cukup sebabe napa? Kebaikan itu sebanyak apapun kebaikan niku untuk manusia niku yo dereng cukup. Sifatnya niku kurang. Orang duwe keapian saithik yo kurang, keapian wakeh nang nggone donya iki yo kurang sifatnya. Nah niku sifatnya kurang pramila monggo kula panjenengan sedaya sebagai sahabat SKC, sedulur SKC atau YouTuber kena ngerja sedaya monggo termasuk syukuran, termasuk selamatan ngeten iki di napa inggih punika kanggo keselamatane kula panjenengan sedaya, kanggo keselamatane pemirsa sahabat SKC sedaya, lebih-lebih panjenengan ingkang sampun inggih punika termasuk ngirimi kados mekaten muga-muga ingkang ngirimi ing dalu punika tansah dipun paringana inggih punika
panjang umur, kata rezekinipun dipun paringi Islam dulu cumina dunya katal akhirah. Allahumma amin. Termasuk sahabat-sahabat SKC semua atau YouTuber-YouTuber semuanya mudah-mudahan nggih kados mekaten dipun paringono gangsar lancar, dipun paringono inggih punika berkah barokah manfaat fi dunya katal akhirah. Allahumma amin. Ora sedaya sahabat SKC semuanya ingkang melihat ing dalu punika bener-bener saestu ketua SKC kala wau nyuwun pangapunten dumateng panjenengan sedaya pemirsa sedaya seluruh Indonesia mungkin niku wau nyuwun pangapunten kados kathah sanget inggih punika sampun nyupport sahabat SKC, sedulur SKC atau YouTuber-YouTuber Kenarjo semuanya ingkang sampun mensupport apapun bentuknya, apapun bentuknya inggih punika niki mewakili keluarga SKC kula nyuwun gungisi samudra pangsama dumateng pemirsa semuanya nggih. Wis pokoke ibaratipun donga dinunga termasuk umpamane nek kula panjenengan sedaya atau sahabat SKC angsal kasarane niku angsal rezeki monggo ya genti ditularne ning gone orang lain kados mekaten. Dadosipun nek entuk rezeki niku paling enggak disedekoi termasuk inggih punika dislameti kados ngeten niki. Dadosipun ibarate aja gelem nampa tapi gak gelem ngetokne ibarate kados mekaten. Mungkin nek dicap gelemane kur nampa tok gak gelem ngetokne kadang-kadang kan ngoten. Monggo pokoke diatur saapi-apike guyub rukunipun ingkang dipun suwun inggih punika aja sampai aku merasa tinggi, aku merasa rendah, aja sampai. Dadosipun duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, ibadahipun kados mekaten. Muga-muga kemawon ing dalu punika saged inggih punika kula wangsuli malih tiyang ingkang nyupport subscribernya Ketua SKC yang tembus 50.000 niku matur suwun saestu matur suwun muga-muga berkah barokah manfaat fi dunya katal akhirah. Allahumma amin. Wis ngono ya. Mohon ngaten mawon sekedar niki sing jelas pokoke wong sedekah wong gelem paweweh ning gone wong liya niku insyaallah badhe pun tambahi, badhe dipun lipat gandakaken rezeki-rezekinipun nggih. Mulane syukur la ing sakartum sing sapa wonge gelem syukur bakal dipun tambahi melimpah-limpah inggih punika rezekine. Tapi kosok wangsulipun nek wong gak gelem syukur niku inggih punika badhe nampi siksa ingkang sangat pedih kados mekaten niku janjine Allah taala. Muga-muga kemawon kula panjenengan sedaya sebagai YouTuber saged inggih punika amanah, saged istiqomah, saged jalanaken perkawis ingkang sae, saged inggih punika dados contone tiang-tiang lintu sedaya keawanan muga-muga inggih punika dipun pendhem ingkang jero-jero akhiripun kula panjenengan sedaya saged guyub rukun, saged bersatu, padu saged pokoke kalih sinten kemawon inggih punika gak iso ngarani aku ki wong sing sukses, aku ki wong sing gedhe, aku ki wong kudu sing dihormati, mboten ngaten pokoke niku sikape kula panjenengan sedaya pokoke sama rata nggih. Bon ngoten mawon monggo dipun tungani liridhallahi taala al-Fatihah. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Shiratal mustaqim Shiratal ladzina Wasallallahu hadrati YouTuber ingkang hadir ing dalu punika dipun paringono panjang umur kathah rezeki tetep iman Islam fitine dunya katal akhirah laumul Fatihah. A'udzubillahi Uson tiang-tiang utawi tiang ingkang ngintun termasuk sedekahan termasuk selamatan ing dalu punika termasuk SKC cabang Magetan. Ya Allah ya Rahmanir Rahim dipun paringono berkah barokah manfaat fi dunya katal akhirah lahumul Fatihah. Lidamil bala fi dunya wa dunya wal akhirah al-Fatihah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidina wal awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu ta'ala an kulli syabdi rasulullah jamin alhamdulillahirabbil alamin. Amin.
hamdan syakiran hamdan amina hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi umazdahu. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika kariman. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Allah ya Ghaffar ya Allah ya Ghaffar. Allahumma fir lana dzunubana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan. Allahumma ansurna fa innaka ghafurun nasirin waftah lana fa innaka ghafurul fatihin warhamna fa innaka ghafurur rahimin warzuqna fa innaka khairur raziqin wahdina man la ilaha illa huwal arsyil azim la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Allah ya Rahmanu ya Rahim ya Allah ya Rahmanur Rahim ya Allah ya Rahmanur Rahim. Kanthi welas asih panjenengan ya Allah kanca-kanca SKC kanca-kanca YouTuber sahabat yang nyupport sedaya ya Allah yang paringono kegiatan iman fitnah akhirah dipun paringono iman Islam fitnah akhirah dipun paringono kegiatan dhir batin minatunya khatal akhirah ya Allah ya Rahmanur Rahim dipun paringono kegiatan dhir batin minatunya khatal akhirah ya Allah ya Rahmanur Rahim. Bismillahirrahmanirrahim la yanzuru masmin syambil ardi wala bisama'i wa was'alib subhana man tajaba bil jabaruti an haqihi falang ainutar walan ditun walan ditun wala syabun wala catilun siwahun subhana man tajaba bil jabaruti an haqihi falang ainutar walan ditun wala syabun wala catilun siwahun subhana man tajaba bil jabaruti an haqihi falang ainutar walan ditun wala syabun wala catilun siwahun Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir wa tarhamna lanakunanna khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wa la haula wa la quwwata illa billahil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Para kanca sedaya cekap semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yo. Ya kowe to syaraté to diketok sik. Wah, diketok ya pan bareng kok yo. Copot sik to yo kudu syaraté sing anu kok biasa. Yo. Tutupi sing ngetokno. tutupi di anu sik. Tutupi tak buka ya. Potong tumpangnya. Potong tumpengnya. Potong tumpengnya. Sik iki Kelih ya. Iki amit sik. Nah, Ini lho maksudku ben rada. ben anu, ben imbu-imbu iki Yo minyak. iki. Ki sing motongno sapa sing digo Pak Di? Iki pone. Ya kudune Ora teni sik. Nah, ngono bos. Wis pekan. Wis. Wis makan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga ngumpul bareng-bareng. Amin. Uang apa toh? Mas Akun. Wicuk lagi namu. Wis tambahi dhewe. Sarate. Iku syarat, Bos. Ayo mangan. tapi bagian hotel. Indah i. Kalau bukan antum anu. Apa? Doyok. Ndek dulu. Doyok tayo. Iso sakit ayo kesemik tok saiki tok. Nah. Lo, mlebu lo lah kok malah nunggoni. Nunggoni siapa jenenge asu ke? Siapa jenenge asu? Baron malah. Bangor. Bangor, Bos. Oh, segone misal yo. Oh, ya apa-apa. Kucing ngono kuwi Pak Di. Tumpeng kok. Oh, Tak ratane kabeh iki. Bos. Ayo. Kring, ndang to kring. Ngopi lah. Kenceng tumpenge metu sing
Mompong. Nggih. Tak ana ratane kabeh iki. Gun undang kok Gun. Gawane kan stop jam gitu. Ah, belah latan iki, latan iki. Ayo lagi Gus. Kene. Iwak ini bisa tak rajang. Mat, motor. Nah, tak rajangin pisan ku karek jupuk. Rajang ya. Kan jupuk ya tetep. Wis karo wae pengen sore iki. Ya kertas minyak langsir ini rok ya. Iki tah minyake. Dilangsir duk. Bos. Langsir oke, baik makasih. Mas Mui boy. Apa to? Boy, Mas. Paribur Kowe dia. nganggo apa we? Nganggo kentang. Nganggo apa ya iki ya? Lombok apa iki? Apa lombok? Pak B, Pak Bian nih. Tah minyake Pak B lho. Iki. Khusus bos ke dua, Pak. Dua ya. Opo iki? susah. Tapi iki master lho. Jadi kok mungkin 2 hari Tak gemblak. 2 hari lagi nanti saksikan Kiro VS Muji. Yo, VS Muji nanti sing menang akan bakalan ketemu Mas Bayu Lemu. Siapa lagi pemenangnya antara mereka? Iki. Ora nerap. Akhir ya. Yo iki. Tapi kok nak sing menang ki aku jadi musuh siji. Badannya kecil. Siapakah dia? Tomo. Tomo kamu baru cilik, wong cilik. Sampe kurang-kurang. Gak. Lalu mau apa? Ya suwi to. Kring juga anu sendok kring. Masa ngentong ini iki? Kira-kira tamu apa yang Ini singgahno. Ya. kira-kira tamu apa yang kamu harga tuna? Gue ngerti bos. Kurang Belum bisa berkata-kata lagi. Tapi nak Mas Bayu Lemu tewas karo Muji. Untung makot Muji lho. Iya. Iya. Untung abot kok. Abot. Cuma abot bos. Tomo tak tau ngguri-ngurian. Master pamanu. Kalah hasil siji jane, uji. Apa? Sego goreng patah sing aku kan Des. Pamanu mas. Lah piye to dukawan ki kayak lombok. Lombok iki tiga lalap. Ya iki wae jere pikal iwak jere. Kan iwak pra to? Ndas lho. Iku lho. Jadi kalah iki mergo iki ngopi banyu. Jadi siro banyu. Aku kan min Mas, koyo Itu lho. pagah jangan min. Nang, iwak iki. Golek. Aku biar tahu min. Bukan juga iwak to. Namanya apa tuh? Mie apa? Min iki level anu ku lho koyo Ngerek ya? selek apa iki. Penting ki rata no rata. Penting rata. Nek koyo nyelek kabeh ya min. Enggak masalah. T. Aman. Ngomong sak ojo to tiba no. Iya lek. Gitu. Nyanyi. Yo kangkung pas kangkung. Ya ben mitoke murni ngono lho. Kangkung duduk. Kangkung. Kangkung. Nah, sing pengen nggo mulih lho. Bungkus. Bungkus lho. Kangkunge duk bungkus. Iya lek. Guntang ibu tanggung tutupan trondeng iki. BL. Nggih, bungkus. Gun. Ibu juga. Ya, berarti. Pintar cek cuk. Bener buat dhewe ya? Yo. Kuwi mbok konten nang. Oke. Kangen tak. Konten mawon nek. Iki anu. Wenggun. Ijo ya. Mak kowe ibu. Gak jane ya. Gak percaya. Ayo ijo lah. Ngene iki lho, ngene iki lho. Aduh sampai percaya. Gak percaya. Kongkongan no. Makasih ya. Bismillah, kabel gak jatuh. Kabel KJT piro? Kabel cik anu Kabel. bayar. Hasilnya kabel lho. Koyok barang. Terus proyekmu sing kemis kok jemangnya jadi piye ya? Jadi anak perubahan ya. Perubahan nek. Perubahan Tak jadwal kabar ya? Nah iya. Ora kabarin nek. Nang. Ngomong njopo? Piro? Piro? Njopo ya? Mas Piro. Anu Piro iki ya? Mas Piro. Cukri karo Kok piro lho? Bangor. Mamu lho, Gun. Aku salah ya. Kowe malah wayahe tempo iki. Senang kok. Senang ya. Apa-apa senang. Masak we, dene lah pesenan iki, Pak. Loh, Makan semuanya. masalah iki ngono Mas. Jalur kacang kita oleh. Kowe opo dah? Ngenteng. Gak. Aman. Bos belo, ibu apa ta, Bos? Apa tau? Gaya ngene. Aku
Gaya peta. Sing Nek lek tak akeh iki to. dhewe aku ora penak. Ngono lho. Gini di pono Oh, nang lho. Gak ro dhewe gak ro. Ya moh lho gak percaya. Saya mau dek padahal. Ini kak dong iki to. Ben-ben yo tenang. Ya kan? Regeng. Regeng. Wedok anu anakmu. Heeh. Yo. Bungkus Alvaro lho. Alvaro sapa? Kayak sambel lho yo. Heeh. Mana apa? Guru. Anu lho. Tanggapan. Lah yo ning ibu urip Mbak Api Ning pondok pesantren selawat. Bali masjid. Heeh. Anu Mas Usmi. Apa ngaran iki sudah. Limtikan. Intikan mau wisuda, intikan ini gak ngene iki. Bener wisuda ya. Sudah, Mbah. Oh, cerono, Mbah. Jam tahun. Wis sudah ya wis katam wis lulus. Wah. Iki Wis bener gak oleh. wisuda iki kok sing ngapal Quran kok sing Isu. Mantuk mantuk nang kono wis mulai wisudan. ora nek bahasane intikan iki ya aku kosokane, tapi nek iki wisuda iki dene. Beli kelemahan seteng. Lah iya. Nyambi. Gak sedeng melayu. Dene. Berarti intinya melayu dia. Beli beli. Rubuhe lho kak nganu kidul kali to. Pencongan ku lho. Oleh njopot aku nih. Pakai wae to ngono. Wis cipok tempong. Apa ta itu wis tak. Ning jero lawar bature malah. Uang lu kan. Ini pulau kangkung kan. Ben kanu. Ngantuk. Nyantuk ya. Aku dapat endas satu, Bos. Endas, Bos. Ini nampani barang gak balik lagi. Nampan ya nak. Tampan ini tampan. Iya. Lasar. Iso lasar matun dhewe ya. Bahasa daerah. Nyu tampah to. Ya udah aku mau pikang. Tetot sik ya, tetot. Nah, jadi ngono. Besar kabeh. Terima kasih banyak yang sudah ngirim ini tadi SKT Magetan. Apa ya Lang ya? Nah, Pokoknya muka-muka berkata Lalu datang entuk. dengan sehat selalu, panjang umur, amin. murah rezeki. Amin amin ya Allah. Terima kasih banyak yang sudah menonton dan ikuti video-videoku selanjutnya. Dan jangan lupa tetap dukung youtuber-youtuber Kenongorjo. Tetap ben iso mumpul kabeh. Salam asoy, salam sempak telat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.